Ya, Raden Bratasena, ulun wis tanggap marang apa kang kok kandhaki. Sumurupa ya Raden, sejatine jeneng kita Raden bakal dikrenah patimu dening para Kurawa. Lan arak kang diombekke marang kowe kuwi sejatine wisa kang wis cinampuran daru beksi. Lah sing ngracik jenenge Sempuni. Ning Raden tak jaluk Raden Bratasena aja nesu marang para Kurawa. Apa sababe aku ora oleh ngamuk? Ya, kowe aja ngamuk lan aja gedhing. Sababe apa? Sabab sing lena kuwi kowe dhewe, sing luput kuwi kowe dhewe. Mula kang saka iku, kanthi lelakon kang kaya mangkene, sira Raden Bratasena kudu nggedhekake kaprayitnan. Aja sok gampang gebujuk rayu dening sok sapa wae. Luwih-luwih ya Raden, aja gelem dijak ngombe arak. Wedya kelawan pangeran, wedya marang Gusti kang nyipta jagat. Yen kowe isin, aja isin kelawan manungsa, ning isina marang Gusti kang ngakarya jagat. Nyatane Raden Bratasena mau gelem ngombe kalamunta ora dingerteni sapa wae. Mula ngombemu ndelik ana wit gedhe. Iya to? Iya, pancen kaya mangkono. Mongko nadyan to manungsa kuwi ora nyumurupi, ning Gusti Allah kuwi ora sare kok kulup ngertenono. Kalamunta arak minuman keras kuwi laranganing agama. Kaya mengkono. Iya. Gusti wis paring dawuh, ya ayyuhallazina amanu. He wong-wong kang padha percaya, he wong-wong kang padha iman, innamal khamru sak temene ngombe komer, ngombe arak, minuman keras, ciu, whisky sing kaya kok ombe lan sak manunggalane, wal maisiru lan judi kaya ta utruk, balak endol, ceki, gaple sing nganggo dhuwit lan berkorban kanggo berhala, kanggo patung sing bau reksa. Wal azlamu ngundi nasib nganggo anak panah kaya pasang togel, totowan, rijeksun min amali syaiton. Kuwi mono kabeh gaweane syaiton. Yen kuwi dadi gaweane syaiton, kowe aja melu-melu, ndak setan ora duwe gawean. Fajtani buhu syiri'eng dohono la'alakum tuflihun, supaya kowe antuk kabejan ya Raden. Ya, pukulun Bathara Baruna banget panarimaku. Dene pukulun Baruna wis ngelingake marang aku. Ya, Raden. Dina iki kaya wis winanci kalamunta jeneng kita kudu antuk nugraha peparinging Sang Hyang Jagat Girinata kang lumantar jeneng ulun. Jeneng ulun kadhawuhan matedhakake nugraha wujude pustaka Jamus Kalimasada. Pustaka Jamus Kalimasada mau werdine ora ana kang wajib sinembah kajaba amung Gusti kang akarya jagat. Kajaba saka iku ana meneh sing nyebutake pustaka Jamus Kalimasada kuwi saka tembung kalima usada. Tegese jroning pustaka mau ana piwulang usada 5 perkara. Nanging pustaka iki dudu kanggo ngusadani laraning raga. Jamus Kalimasada kuwi kanggo ngusadani laraning rasa. Rasa gela, rasa serik, wong dengki, wong srei, wong jahil metakil kuwi bisa diusadani kanthi pustaka Jamus Kalima Usada.
Lan ana uga kang ngarani kalima kuwi 5, sada kuwi 6. 5 kuwi tegese rukun Islam kuwi ana 5. Lan rukun Islam diperintahke kudu nindakake salat 5 waktu. Dene sada kuwi 6. Tegese rukun iman. Yen menungsa gelem nindakake rukun Islam sarta nindakake rukun iman kanthi bener, bakal nemu kamulyan uripmu lahir kelawan batin, donya lan akhirat. Tetelune bisa kanggo paugeran adeg-adeging uripmu nggonmu manembah ana ngasaning Gusti kang ngakarya jagat. Puntadewa weningna ciptamu menepna rasamu. Pustaka Jamus Kalima Sada bakal ulun panjengake ana angganira kulub Puntadewa. Gagak sadulita hemel Ndara Setyaki nembe niki Ndara Setyaki nganti kula sak anak-anak kula wonten napa ta Gus? Persajan wae Kyai Semar. Pripun? Jroning atiku aku kuwi jan-jane meri kelawan kadang-kadangku. Mari dos pundi? Mari iri dengki srai niku boten pareng nggih Gus. Keparenga emut dhateng sabdanipun Kanjeng Nabi. Iyakum wal hasad fa innal hasada yaqulul hasanah amma ta'ulun narul khattab. Mang tebihi sifat dengki iri serai. Sebab napa? Sebab sifat dengki iri niku saged mbusek kabecikan ingkang sampun paduka tindaken kados dene kayu diobong entek ludes keles tan ana guna nggih Gus. Dudu meri iri perkara kuwi Kyai. Lah pripun? Sumurupa nadyan aku wis kadunungan kasekten aji macan putih rikala semana singa mulang jaya manuk semba kelawan aku. Nggih kula nggih nekseni niku. Nanging Kyai aku durung duwe andel piraya kaya kadangku Kang Mas Arjuna. Darbe pusaka Kyai Pasopati, Kakang Kresna duwe senjata cakra. Kakang Prabu Mandura kagungan Trigara kelawan senjata nenggala. Kang Mas Werkudara darbe pusaka Kyai Rujak Polo. Aku iki duwe apa? Aku ora duweni senjata piandel, ora duweni senjata kang permati. Apa aku ora dikeparengake yen aku iki darbe panyuwun kawan Gusti Kyai? Nggih. Sakniki kula sampun tanggap Gus menapa ingkang paduka kersakaken. Ana janton niki klebu meri, ning meri sing boten serik tegese meri jenengan lebet pengen duwe gegayuhan ingkang luhur. Niki sae Gus, namung Gus weling kula. Apa Kyai? Menawi jenengan gadah panjangka sing madhep mantep jroning ati, ampun miyar-miyur wonten weling saking para pinisepuh. Weling apa Kyai? Yen sampeyan rikat aja ndisiki, yen landhep aja natoni, yen sampeyan pinter aja mbodhokke liyan. Yo Kyai bakal ndak istokake. Sampun
sakniki diwenengke ciptane dimenepke rasane ing cipta mang nyuwun kalian Gusti nggih Gus pamujimu Kyai muga-muga kasembatan ingkang tak gayuh Kyai pamuji kula banyu mili nggih Gus. Eling Werkudara, pun Kakang mau wis paring dawuh apa? Iki mengko bakal ana pacoban sing abot. Nalika semana Si Adi wis nyaguhi. Aku aja kok tari perkara panandang. Panandang kuwi adile mung disandang. Si Adi ngomong kaya mengkono dhewe. Nyatane piye? Kowe saiki kelangan anakmu banyak kaya mengkono. Wah, kowe menggambleh wae. Aku sing ketaman. Wah, Kresna kakangku. Rumbung swabot kelangan anakku si Hontorjo. Welah. Ratu kok digambleh-gamblehke. Ning ya ora apa-apa. Werkudara kuwi ketoke kasar. Ketoke kaku. Ning jane yen ngomong nyenengake. Bratasena, apa? Perkara sing kelangan anak kuwi ora mung kowe dhewe. Arjuna ya lagi wae kelangan anak, yaiku si Bambang Irawan. Antarja mati kuwi wis teka mangsa kalane. Wis pinesti saka Gusti Kang Akarya Jagat. Elinga ya Di. Kridane ati tan bisa mbedhah kutaning pasti. Budidayane manungsa tan bisa ngungkuli marang garising kawasa. Kowe eling apa ora? Lelakone pun Kakang nalika pun Kakang kelangan anakku si Bama Narakasura ya si Sitijo. Mongko Sitijo kuwi kudu mati lan matine kudu karo pun Kakang. Coba rasakno. Umpama kowe nemoni menandang kaya pun Kakang kuwi kepiye? Pikiren. Kabeh mau anjoke amung purbaning Gusti Kang kawasa kudu mengkono. Aja banget-banget lek mung gondheli marang kahanan donya. Ana piwulang ing kitab suci yaiku ceritane Nabi Allah Ibrahim nalika diperintah mbeleh anake si Nabi Ismail. Gegandengan Nabi Ismail kuwi ya gelem dasare kuwi putra kang soleh. Lan uga iki dawuhing Gusti Kang Akarya Jagat Nabi Allah Ibrahim kelawan Nabi Ismail amung qalu sami'na wa atokna. Aku krungu, aku nindakake. Bareng putrane arep dipagas janggane dening Gusti Kang Akarya Jagat dijoli wedhus. Banjur ana prengetan kurban sakyaene. Lah maknane kurban kuwi apa? Maknane kurban kuwi aja banget-banget nggonmu nggondheli kahanan donya. Nadyan to kuwi katresnan, anak, bojo, kulawarga, derajat, pangkat, bondo donya kuwi angger wong mesti seneng, mesti tresna. Ning elinga Werkudara kuwi dudu duwekmu. Kuwi kagunganing Gusti sing gawe urip. Dipundhut sewanci-wanci kowe ngeklasna sebab kabeh mau mung titipan. Barang kuwi yen titipan mesti bakal dijaluk sing duwe. Mula Yayi, perkara gugure anakmu Si Antarja kuwi padha wae kelawan gugure Kusuma Bangsa. Pasrahno karo kiai, ustad utawa pengurus fardu kifayah ben dirukti kanthi satataning agama. Bratasena, jejibahanmu isih akeh, Di.
lan elinga ya nggir kalamunta jeneng kita iku dadi pamonging kadang kita para Pandhawa. Jejering pamong iku aja mikantukake marang diri pribadi ananging sipating pamong utawa pangarep kudu tansah mikira marang kang jeneng kita omong. Lan sipating pamong kuwi kudu bisa momong momot momor memet mapan mituhu sarta mitayani. Mongko nggir sing jenenge pangarep kuwi kudu mapan ana ngarep. Sing jenenge pangarep kuwi kudu ngarepi. Sing jenenge pangarep kuwi ora kena arepan. Luwih-luwih sing jenenge pangarep kuwi ora kena ngarep-arep. Lan sipating pangarep kuwi kudu duweni jiwa 11 perkara. Waton jeneng kita bisa nindakake 11 perkara kuwi, jeneng kita bakal slamet anggonmu dadi pangarsa. Duh. Pukulun 11 perkawis menika menapa kemawon keparenga paduka pukulun paring dawuh ya watak 11 utawa 11 perkara jejibahane pangarep kuwi sing sawiji. Kowe kudu percaya marang Gusti kang akarya jagat, kudu taat, tunduk, patuh utawa kang sinebut takwa. Takwa kuwi apa? Takwa kuwi nindakake apa kang dadi dawuhe lan nilar apa kang dadi pepacuhe. Takwa uga sinebut ngati-ati. Kaya dene ana manungsa kang lumawat ana ing dedalan mongko ngarepe kuwi ana ri, ngarepe kuwi ana beling. Apa kang kudu ditindakake dening manungsa kuwi ya ngati-ati. Ngati-ati nggone lumaku, aja nganti sikil kuwi ngidak rileh. Kuwi sing jenenge takwa. Dadi ngati-ati ya nggonmu ngucap, ngati-ati ya nggonmu tumindak. Lajeng ingkang angka kalih menapa pukulun? Wajibane pangarep utawa pemimpin sing angka 2 kuwi kudu bisa ing ngarsa sung tuladha. Jeneng kita tansah meneh ana tuladha marang kabeh bebrayan kang dadi reh-rehan kita. Dene kaping 3 ing madya mangun karsa. Sipating pangarep kudu melu gumregah anggugah kerakat ing tengah-tengahing bebrayan. Dene kaping 4 tutwuri handayani. Tutwuri handayani kuwi tegese jeneng kita kudu tansah meneh ana pituduh lan andhombanana saka wuri marang kabeh para bebrayan kita kang tumuju marang luhuring bebuden. Dene kaping 5 sipating pamong kudu waspada purba wasesa. Kulun waspada purba wasesa menika tegesipun menapa? Waspada purba wasesa kuwi tegese jeneng kita tansah waspada lan kudu bisa maca kahanan. Kanggo apa? Yen pangarsa bisa maca kahanan kuwi kanggo nuduhake dalan kang bener. Dene kaping 6 kowe duweni ana jiwa hambek para marta. Jeneng kita kudu bisa milih-milih ndi sing bener, ndi sing luput. Jeneng kita kudu bisa ndhisikake endi sing dhisik lan kudu ngerekake endi sing teka keri. Dene kaping 7 kowe kudu duweni sifat prasaja.
Sifat prasaja iku ya ucape, ya batine kudu padha, ya latine, ya makartine kudu nyawiji. Tingkah laku solah bawa muna-muni kuwi kudu prasaja lan kudu ngati-ati. Sipating pangarep aja keluwihen. Wong kuwi yen dadi pemimpin kena sugih ning aja kesugihan, sabab yen pemimpine kesugihan mangko bisa ndadekake pitakone para bebrayan kang tundhone bakal disujanani dene wong liya. Ning yen kowe dadi pangarep kowe ya aja kere. Yen dadi pangarep kowe ya aja kekurangan bondo, sabab yen ana pangarep kekurangan iku bakal coto nggone labuh marang wong akeh. Lah piye anggone labuh wong awake dhewe ya ora gablek apa-apa. Dene kaping 8 ya iku setya. Sipating pangarsa kudu tumemen sarta ana rasa ewuh lan pekewuh. Dene kaping 9 ya iku Geminastiti. Jeneng kita kudu pinter migunakake apa kang dibutuhake marang wong akeh ya nggih. Kaping 10 sipating pangarep kudu walaka. Jeneng kita tansah nindakno kewajiban kanthi karep ingkang makantar. Rila ing pangorbanan apa wae kanggo nggayuh kasembadane jejibahan lan tansah ngudi marang bebener. Kulub Narayana kula wonten dawuh sing pungkasan welingku ya nggih. Kowe kuwi dina iki dadi pangarsa utawa dadi pangarep duwe ana ati kang legawa. Legawa, ikhlas lahir lan batin lumintirake marang tanggung jawabe. Sabab kalamun ora linambarane kelas lila legawa bakal kuciwa tembe mburine, sabab ora bakal antuk ganti ana ngasani Gusti kang akarya jagat mung entuk kesel lan bakal nyesel. Mekaten pukulun iya. Tewas kowe rekoso direwangi mikirke wong malah undu-unduane cinadong naraka karana niate nggone dadi pangarep ora linambaran mardotilah ana ngasane Gusti Allah mung bakal gayuh pangalembanane manungsa. Najan to anggon kita dadi pangarsa ora entuk pangalembanane manungsa, nggonmu dadi pangarsa ora entuk ijol dening manungsa ning percaya Gusti ora sare. Gusti Allah bakal nyatet amal ibadahmu lan bakal paring kamulyan besok kalamunta jeneng kita murut ing kasedan jati cumadong swarga loka nggih. Nuwun nggih. Pukulun bingah raos manah kula dene paduka pukulun sampun paring sabda utama dhateng titah kula Punarayana. Sabdaku iki ora mung kanggo kowe. Sabdaku iki ora mung kanggo Narayana, kalebu kanggo kowe nggih Mayangkara. Kawula nuwun inggih pukulun. Wah. Sumurupa Kresna Janaka sifat 20 iku dumunung ana madyaning hangga kita pribadi. Amung sira heh Kresna Janaka kang durung nyumurupi jroning sarira ing kono wis tinulis pasemone wujud aksara Jawa 20. Kababare ya iku ana Caraka
Tata Sawala padha jayanya maga Bathanga. Nadyan iku mung hawujud seratan, hananging Janaka Kresna satemene iku mengko piwulang ingkang luhur tumraping gesanging Madyapada. Mula ing kono tinulis aksara Ha ingkang mengku lambang halam hosik wis suwung. Titah Marsapada hamung dumunung hanetepi marang Osi ing Gusti. Lamun ta wening panggrahitane lan bisa ngenepake marang napsune. Weninge cipta temah ing kono ana hosik. Hosik ingkang ngobahake saka kang hakarya jagat. Lamun toh bae sabab saka pakartine kang hakarya jagat yekti bakal bisa tumata tumindake lan bakal bisa bener apa kang katindakake. Wondene aksara Nala nalar pamerdinipun Sang Nala rumagang kang hamung mituruti marang budine nalar ingkang kinaop. Dene aksara Ca cunduk cancut pamerdinipun cawe-cawe sawetawis apa dene lamun wis cocok lahir kelawan batine. Hawit sakapaing makarti lamun totan cocok ing lahir kelawan batine, yekti ing kono bakal bisa gesek anggone tumindak. Aksara Ra saking rasa mung raras ngrum, rasa serik manungsa iku wirang. Mula aja nganti jejering urip demen agawe wiranging marang liyan. Hawit sapa wong kang bakal nandur tumuli ing kono bakal ngunduh. Wondene aksara Ka kineker kareketing batin kinodrat lamun totan kelakon. Jroning netepake marang kodrat manungsa ora bakal sepi saka wiradat. Ewadene lamun wis madal saking kapaing wiradat ing kono lagi ketitik lamun ing kono kodrating widi. Wondene aksara Dha dalan dreng kelawan andrarung destun kepengin dadi pandom. Kalamun andrarung tumindake yekti ora bakal bisa dadi pandoming wong urip. Aksara Ta tekating sedya ing kono tetep ana sedyaning lahir kelawan batin. Lamun totan den tetepi yekti ing kono lahir kang ngapusi marang batin-batin ngoroi marang lahir. Lamun to wis keplok lahir kelawan batine adat kang wis lamun to tumindake yekti bakal ngunduh uruping pakarti kang tansah kabudidaya mrih luhuring kabudayan lan utamaning tumindak. Kresna Janaka sabanjure aksara Sa suminggah ing laku sisip sasaraning dikasar pawitane kudu saguh. Hawit lamun tumindak sasar ing kono ora den sirnakake yekti hamung sisip ingkang bakal tinampa. Kawula nuwun inggih sangat dipenemban wondene aksara Wa. Sipat manungsa kudu bisa netepi marang aksara Wa. Wani waspada ing semu. Wani iku pinangka cempurit, wondene waspada iku minangka uwot. Sabanjure aksara La lulus laku jroning urip, lire lulus sepen marang ing lali.
Lena Tuna ing yekti kuwi wis dadi lelakone ngaurip. Aksara Pa pupuseng kodrating Hyang Widi ora perlu padha padu rerempon. Wondene aksara Da destun kudu kang pinanggih delek-delek lamun wis padha gathuk. Aksara Ja jagat gedhe jagat cilik tetela manungsa bakal anjok. Wondene aksara Ya rahayu pamedhinipun sifat urip aja nganti demen miyar-miyur. Aksara Nya nyata nyat mati urip lawan nyata manungsa aja demen nyacat marang sasama. Ala becik iku mung dadi pirantining urip ana ing marcapada. Aksara Ma mongko margining para makhluk urang marga manungsa mesti tumindak murka kelawan milik. Mula kudu sugih pitepungan aja nganti sifat manungsa tumindak murka kelawan milik sabat anggone kurang sesrawungan. Rumangsa miris lamun nonton marang kawibawaning liyan iku yekti bakal bisa gawe cintrakane uripe dhewe. Aksara Ga manungsa kudu golong gumeleng manunggal dadya sajuga. Sabab gaman kang luwih ampuh yaiku mung kajaba gumolong manunggaling tekad lahir kelawan batin. Aksara Ba badan budi bobot guna panggrahitane kelawan bobot satuhu. Kang sinebut bobot satuhu ora kok saka gedhe kahanane kang binobot, nanging nitik saka lelabuhane jroning urip kepiye tandurane. Lamun to tansah gawe becik mamet prana nuju kersa ing kono uga sinebut bobot ingkang satuhu. Wondene aksara Ta manungsa urip kudu bisa ngilangake kang darbi watak makutha, makutem lan makuteteran. Awit iku yekti dadi sambikalaning ngaurip ingkang wekasan yaiku aksara Nga. Nglangut uripira lamun to sipating urip durung ngerti marang sajatining urip. Wong urip aja sok demen nyukupi butuhing karep nanging wong urip tansah nyukupana marang butuhing urip. Awit lamun wong urip demen nyukupi butuhing karep jagat mesti bakal diemperi. Hananging lamun to urip nyukupi marang butuhing urip tumindak mung sak titahe. Nanging sifat manungsa ora sepen marang pambudidaya handut marang kadiwasane dewi-dewi lan tansah ngandelake panelongso kunjuk marang Gusti kang hanitahake. Genduk Rukmini kula nuwun wonten cumadung ing ngadhawuh penemban. Apa sira wong manis wis samapta nampa wedharane sejatine lanang lawan sejatine wadon saka pun Kakang? Kawula nuwun inggih penemban, kula sampun samapta. Mugi tumuli keparenga paring dawuh. Ne Mas Rukmini, kula wonten dawuh penemban. Mula dijenengake lanang. Lanang kuwi sejatine pon Kakang. Pon Kakang Druna iki. Druna iki lanang. Aku ki lanang tenan. Ora percaya? Karepmu piye? Ayo, arep delok apa piye? Lanangipun Kakang. Druna ki lanang. Dene sejatine wadon. Wadon kuwi dumunung ana sira wong ayu Rukmini. Dadi wong lanang kuwi Durna, wedoke kuwi Rukmini. Aku percaya
Yen kowe iki wadon, ora susah dadak aku niliki. Penemban. Piye, bener to? Kula kinten sanes menika ingkang kula pikajengaken. Dudu kuwi. Nun inggih sanes penemban. Oh, kleru. Nun inggih penemban rentu. Yen ngono sing siji iki. Sing siji iki mesti bener iki. Menapa menika penemban? Ditegeske lanang nadyan tala ning menang. Ya ta? Kuwi wong lanang. Ala ning menang. Menang perkawis menapa? Ya menang sakabehane. Menang apa wae. Lah menawi Wadon kuwi wadah. Dadi wis cetha. Aku nadyan tala, nadyan buruk rupa. Ning aku menang, ya ta? Kowe wadon, wong ayu, gelem nadai marang ganteng kowe iki. Kowe iki wadah, ngono. Kowe sing bakal madai. Madai menapa? Madai nggonku engko. Mengko kowe bakal madai nggonku kok tak daono. Menapa ingkang dipun wadahi? Mulane kowe gelem dadi bojoku, engko ngerti dhewe tugasmu. Sing kudu kok tadahi apa, ngono kuwi engko ngerti dhewe. Engko yen ro mudhek tak ajari carane nadahi ngono tak ajari. Ya mongko sing kuat nadahi. Liyane ora ana sing kuat. Buktine kuwi utama, mbokne Swatama ki terus mati, ora kuat nadahi aku. Nek kowe engko kuat. Penemban. Piye? Inggih sanes menika. Dudu meneh. Sanes penemban. Oh. Lah, kowe iki aja mbok beda karo aku to. Jane iki bener. Mergo kowe ora seneng karo aku terus kok salahke ngono to. Pancen sanes menika penemban. Ya wis. Yen ngono sing siji iki. Menapa malih? Yen iki mesti bener. Yen iki mesti pas. Sing siji iki mesti pas. Menapa menika? Sejatine lanang kuwi buntet. Ya ta? Yen wong lanang kuwi buntet, yen wadon kuwi bolong. Ya apa ora? Mesti kuwi, ayo ngaku. Mesti kuwi. Lho aku ki pendhita. Yen ngomong ora rusuh, pendhita kuwi nggone tata krama, nggone ngelmu. Menapa buktinipun? Arep bukti? Nuwun inggih. Yen lanang kuwi buntet, golek ana manuk lanang kae. Ayo, kowe tau ndelok manuk apa ora? Nuwun inggih. Lah iya, kowe engko ndelok manuk. Manuk kae yen lanang mesti buntet kupinge. Ya ta? Yen manuk wedok mesti bolong kupinge. Dadi nek wong wedok ki bolong, nek ora bolong kudu wong wedok. Ora buntet. Bolong kupinge nek wong wedok kuwi. Ya apa ora? Menika inggih lepat penemban. Loh, luput kabeh. Nuwun inggih. Lah, benere kepiye? Keparenga munjuk atur penemban. Piye? Sing bener kepiye? Mila dipun wastani lanang ingkang mengku werdi lantaraning wewenang. Inggih jejeking lanang pinangka dados rana lantaraning wewenang. Sabab wonten ing Quran lanang menika sinebut jalu. Ari jalu qawamuna ala nisa ingkang tegesipun wong lanang menika pinangka pemimpinipun tiyang wadon. Sampun dados kewajibanipun lanang kedah saged ngatur dhateng wadonipun dados pemimpin tumrapipun kaum Hawa penemban. Oh, ngono. Nuwun inggih. Kajawi lanang ugi kenging winastan jaler. Mengko werdi minangka jalaran tuwa ing wiji. Kajawi dipun wastani jaler, ugi dipun wastani priya. Apa meneh kuwi?
kok ana lanang, ana jaler, ana priya kuwi apa meneh kuwi? Penemban priya menika mengku werdi suprihipun namung mamardi dhateng Karahayun. Sampun dados tanggal jawabipun priya kedah tansah budidaya rahayuning kulawarga tentreming bale wisma. Manawi sampun saged nindakaken ingkang winastan lanang jaler kaliyan priya menika nembe saged dipun wastani kakung. Kakung kuwi apa? Kakung menika ingkang mengku werdi karep ingkang linangkung. Menapa ta karep ingkang linangkung inggih sampun kagarba wonten tri perkawis lanang jaler kaliyan priya kala wau. Menika penemban ingkang dipun wastani sejatining lanang. Lah yen sejatine wadon apa? Sejatining wadon menika wadu. Wadu kuwi apa? Bencong. Menika wandu. Lah yen wadu menika kawula. Sampun dados kewajibanipun wadon kedah ngawula ing kakung. Pasemonipun kados patih ngawula ing ratu. Kados dene rakyat ngawula dhateng pemerintahanipun namung tansah cumadung dawuh dhateng wewenangipun kakung. Kajawi dipun wastani wadon ugi dipun wastani wanita ingkang mengku werdi wani dipun tata ingkang tumuju dhateng kautamaning wanita. Kedah saged ngreksa kautamaning wanita. Kedah saged njunjung martabate wanita. Sampun ngantos wanita tumindak lelemeran tumindak mrosotaken derajate wanita. Kajawi dipun wastani wanita ugi dipun wastani estri. Estri kuwi apa? Estri ingkang tegesipun angestreni utawi adeg-adeg. Mila kala mangsanipun wonten panyuwun saking tangga tepalih kasuwun supados angestreni tegesipun pinangka dados adeg-adeg. Ing mriki kedah saged dados adeg-adeging putra tansah kedah saged nulat putra lekas ingkang tumuju dhateng kautamin. Menawi sampun saged nindakaken darmane wadon wanita kaliyan estri menika nembe saged winastan putri ingkang mengku werdi putus tri perkawis. Kewajibaning wadon wanita kaliyan estri kala wau penemban menawi dereng saged netrepaken tembung wadon wanita estri menika dereng saged dipun wastani putri penemban. Menika menggah ingkang kula pikajengaken penemban gandeng penemban boten saged ambabaraken sejatining lanang lawan wadon. Kanthi awrating manah kula paripeksa kula boten saged ngladosi dhateng rasa manah patuka penemban Begawan Durna. Puntadewa ana apa peksi cangak lingga sarira? Aku duwe cangkriman. Yen pancen kowe kuwi bisa mbatang cangkrimanku utawa bisa mangsuli sing dadi pitakonku, mengko kadangmu papat iki bakal ndak uripake. Apa kowe saguh batang cangkrimanku? Puntadewa, aku saguh, nanging bener lupute iki mengko tak pasrahke ana rasa pangrasane dewi-dewi. Sababe benerku durung karuan bener kanggo kowe.
semono uga benermu durung karuan kanggo benere wong liya. Mula bener luput iku mangko tak pasrahke sing padha nyandang. Ya. Yen pancen mengkono, pitakonku sing sepisan iki coba wangsulana. Apa kang dikarepake? Tembung Supila Supiwala kuwi. Supiwala iku mujudake watak manungsa njupuk saka tuladhane wit-witan. Umpamane wit dikih woh dakah, wit dakah woh dikih, wit dikih woh dikih, wit dakah woh dakah. Kuwi karepe kepiye? Tuladhane wit dikih woh dakah kuwi wit semangka. Pasemone wong kang kaladuk wani kurang duga gegeden pengarah ora gelem obah, tundhone malah rekoso dewi. Bebasane kebo kabotan sungu. Yen wit dakah woh dikih kuwi wit waringin. Pasemone wong kang bisa dadi pangayoman kaya dene wit waringin. Nadyan to guru nanging tumibane uwoh ora bakal nguwatiri wong kang padha ngayom ana wing kono. Bebasan kebo bule gedhe dayane. Yen wit dakah woh dakah iku wit kelapa. Pasemone wong kang piguna kaya dene kambil buktine uwit blarak sepet bathok nganti teka oyote ana gunane. Bebasane kebo gumarang sungu cerapang. Yen wit dikih woh dikih kuwi wit lombok. Nadyan to ora nguwatiri nanging ora duwe tepa slira. Ketoke abang nanging pedes. Pasemone wong demen nglancipi carang apa-apa omongane pedes seneng natoni liyan. Bebasan kebo gupak aja disanak ya apa ora. Ya pancen bener. Sabanjure cangkrimanku iki batangeng. Tetukulan apa sing akeh ngungkuli tukulan suket. Tetukulan kang akeh ngungkuli tukulan suket yen saka panemuku yaiku tukuling karep. Lho, kok tukuling karep? Sababe karepe manungsa kuwi kabondo dening kanepson. Kanepsone manungsa kuwi yen to dituruti jagat bakal diemperi. Wis apik kurang apik, wis sugih kurang sugih, wis akeh kurang akeh. Jalaran mangkene ya peksi cangak sing diarani manungsa kang tentrem sejati yaiku manungsa kang duweni rasa panarima. Wong nrimo kuwi wong kang bisa nyelehake atine, bisa ngendhek marang kanepsone. Bisa narima ing pandum, gedhekke syukur ana ngarsaning Gusti sing ngecet lombok. Ora kemrangga atine, ora kumrangsang atine, kuwi sejatine katentreman. Durung karuan bondo tumpuk undung kuwi gawe tentreming ati. Ya mangkono apa ora peksi cangak. Wih, ladalah. Ya bener panemumu Puntadewa. Lah saiki sing pungkasan iki coba wangsulana. Apa tegese tembung Lati Makarti Nyawiji? Lati lan Pakarti Nyawiji kuwi ucape karo batine kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora.
kowe arepa wong sudra, arepa wong mlarat, nanging yen bisa netepi lati lan pakarti mesti bakal kajen keringan. Nadyan pangkate dhuwur, lungguhane kepenak ning yen to lati karo pakartine ora nyawiji, lati pakarti mencla-mencle tangeh yen to bakal diajeni dening para kawula dasih. Rehne kowe bisa nuruti karepku, saiki genti. Kowe tak tari. Nalika ngarep aku bisa nguripake kadangmu papat sing wis tumeka ing janji. Tak uripake ning siji wae. Mula pilih endi sing kudu tak uripake. Hayo, pilih Puntadewa. Apa kowe milih Bratasena sing gagah perkasa? Milih Bratasena sing digdaya. Yen kowe njaluk kon nguripe Bratasena bisa kanggo bebetenging uripmu. Apa kowe njaluk Permadi sing urip? Permadi kuwi bocah bagus lananging jagat lancuring bawana. Apa kowe njaluk bocah kembar sing bocah lolo, bocah yatim? Ayo, pilih Puntadewa. Yen kowe milih salah sawiji bakal tak uripake. Peksi Canga, piye? Aku yen mbok kon milih salah sawiji ora bisa. Sababe nalika kowe ngarep aku wis kandha ndok sapetarangan pecah siji pecah kabeh, mukti siji mukti kabeh. Yen sing mbok uripake mung siji jenenge ora adil. Luwung aja mbok uripake, aku wae tak bela pati. Peksi Canga, apa pedayaku urip yen to tanpa sedulur? Wis sumingkira aku ora bisa nguncati tembungku. Kowe ngomong lati lan pakarti kudu nyawiji. Jare kowe mau bakal nguripake kadangku papat, keneng apa saiki kok mung siji sing bakal kok uripake? Lan aku kon milih endi sing kudu tak uripake? Yen ngono kuwi jenenge kowe iso ngomong nanging ora iso nglakoni. Ora ngono, Puntadewa. Ora mengkono. Ora mengkono kepiye? Aku krungu kabar. Kalamonta kowe kuwi satriya kang tumindak adil. Coba aku kepengin weruh sepira adilmu. Yen kowe nemoni lelakon kang abote kaya mengkene. Kowe aja kuwatir Puntadewa, iki mung umpama. Umpama kudu siji sing tak uripake, kowe milih sapa? Peksi Canga, piye? Gandeng pitakonmu mung umpama, ya tak wangsuli nganggo umpama. Yen umpama kudu salah sawiji kadangku kang bakal kok uripake, aku milih adikku Sadewa wae uripna. Lho, kok aneh? Aneh kepiye? Jare kowe satriya adil. Kok kowe ora milih Bratasena apa Arjuna wae sing urip? Kamangka Bratasena Arjuna kuwi sedulurmu tunggal bapa biyung padha-padha putrane Pandhu Dewanata lawan Ibu Kunti Talibrata. Beda karo Sadewa. Nadyan to kuwi sedulurmu nanging mung tunggal bapa siji biyung. Sabab Sadewa kuwi putrane Dewi Madrim. Lah ya kuwi Peksi Canga kang sinebut adil. Lho, aku kok durung iso nampa. Ngene, Peksi Canga. Yen aku njaluk uripe Bratasena apa dene Arjuna kuwi kurang adil.
Sababe putrane Bapa Pandhu karo Ibu Kunti kuwi urip loro. Supaya turun saka Ibu Kunti tetep wilujeng lan turun saka Ibu Madrim ya wilujeng. Mula aku njaluk Sadewa wae sing kok uripake. Lah dalah. Gandeng wis kok antepi ya wis kuwi karepmu wong kuwi rumah-rumah tanggamu dhewe-dhewe ya mung aku pinangka wong tuwa bakal tutur-tutur marang kowe bab kewajibane wong wadon marang wong lanang. Kewajibane wong wadon kelawan wong lanang kuwi apa to, Yung? Yen manut dawuh sarta sabdaning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wong wadon sing salehah yaiku kudu bisa nuhoni telung kewajiban. Apa wae, Yung? Sing sepisan wong wadon kuwi kudu bisa nduweni ulat kang manis. Tegese yen disawang kakunge ya kudu nduweni ulat kang nyenengke aja njelek utrut. Ngono, Yung. Iya. Sing kaping pindho yen dikongkon manut. Aku ora tau sulaya yen dikongkon, Yung. Iya. Sing angka 3 wanita salehah kuwi umpama ditinggal marang bojone utawa kakunge bisa njaga harga diri sarta bisa njaga marang bondone kakunge. Ngono ya, Yung. Iya. Ning bareng apa sing dadi sabdane Kanjeng Nabi kuwi padha karo sing wis tak ringkes ana ing pikiranku kok, Nduk. Pikiranmu apa, Yung? Kewajibane wong lanang, wong wadon kuwi jebule yen diringkes ana tembung ma 5. Waton kuwi bisa nuhoni ma 5 bakal kepenak uripmu. Ma kang sepisan yaiku dadi wong wedok bisa mengurus rumah tangga. Mengurus rumah tangga, iya. Ma kang kaping pindho yaiku bisa meneruskan keturunan. Dadi wong wadon kuwi dadi wadah. Mengkono, iya. Ma kang kaping 3 yaiku mendidik anak-anake. Ma kang kaping 4 mengabdi ning masyarakat dene genepe ma 5 yaiku mendampingi suami. Waton ma 5 kuwi mau kok tindakake tak kira bojomu ora bakal sulaya karo kowe. Bojomu bakal lilih karo kowe, Nduk. Ngono ya, Yung. Iya. Ning yen nganti ma 5 iki gotang salah sawiji, Nduk, tundone kaya kowe iki. Tundone kaya sing kok lakoni iki lho, Nduk, nganti benjut kabeh pipimu. Kuwi coba jlentrehno, Yung. Ya, Nduk, tak jlentrehke. Mau kang kaping sepisan yaiku mengurus rumah tangga. Wis dadi kewajibane wong wadon kudu bisa ngurus kahanan bale wis mo. Kudu bisa ngurus omahe ditata kanthi becik lan apik supaya bisa ngresepake nek disawang, supaya bisa ngresepake yen didulu. Yen omahe apik dasare resik nadyan to mung cilik tur ngontrak. Kuwi sak ora-orane bisa nyuda lekase wong lanang sing sok ninggalake omah sak bubare jam kerja kuwi mau to, Nduk. Iya, Yung, kuwi tenan lho, Nduk. Iya. Wis omahe reget sing wedok ora tau dandan. Wis kuwi nyengkake wong lanang kerep minggat omah kok, Nduk. Ono, Yung. Iya. Mula ana wong nganti direwangi dandan wae ijen menyonyo kaya kowe kuwi. Mula piye bisane bisa nuju prana marang wong lanang? Kudu kowe goleki dhewe kepiye carane golek ana, Nduk. Iya, Yung, iya. Ma sing kaping pindho
yaiku meneruskan keturunan. Wong wadon kuwi wadah saumpamane. Tak jaluk ya nduk para wanita sak darakanmu sing padha durung duwe bojo, sing padha durung nikah. Aja sok demen ngregeti marang wadah ya nduk. Ula wijine apik yen wadahe reget dumadine tuwuh, dumadine anak bakal ngisini-sini lho nduk. Ngono yung iya. Aku ora ngudang marang anakku wedok duwe anak sak jabane nikah kuwi aku ora duwe kudangan kaya mengkono. Mula aja nganti kowe gampang dolanan gaman landhep ya nduk, engko ndak ngrusakake marang wadahmu kuwi mau. Merga ngelingana ya nduk, bocah wadon sing wis perawan iku tak ibarate kaya dene kembang sing lagi nggondo arum. Kembang kuwi wis to yen arum saben tawon kepengin nyesep madune. Mula kowe kudu ngati-ati. Nek wong wadon diibaratake kaya dene kembang, aja nganti gampang kena entup, soale saiki ana entup sing ora tanggung jawab. Ana tawon sing ora tanggung jawab gaweane mung entup sak nggon-nggon, tak dongake menungsa sing kaya tawon ngentup sak nggon-nggon iki muga-muga entupe keri. Walah malah saya nyiksa to yung nek entupe keri. Karo meneh nduk, kowe iki dadi wong wadon kuwi ngladenono bojomu, yen bojomu njaluk sawayah-wayah ya weneh ana. Soale ibarate kowe kuwi kaya dene Tegal, bojomu kuwi kaya dene tukang macul. Yen nganti kowe nyulayani karo wong sing ngarep macul, tundhone bakal menyonyo kaya mengkono kuwi. Yung, apa? Lah mongko mantumu kuwi yen macul ora wayahan kuwi yung. Jaluk sak wayah-wayah lagi kesel ngono ya dijaluk. Malah kadang macul aku kok magrib terus piye yung. Ya ora apa-apa wong kuwi sawah-sawahe dhewe kejaba sing dipacul tanggane. Tegale wong, tegal-tegale dhewe ning ya kudu wayahan. Lah kuwi tanggung jawabmu, piye carane kowe bisa ngelingake. Ngono yung iya. Mula kang saka iku ya nduk tak jaluk sing rukun rumah tangga kuwi. Ngono ya yung iya. Dene mo kang kaping 3 yaiku mendidik anak-anake. Kuwi dadi kewajibane wong wadon. Pendidikan mono ora luput saka tembung triwiyata. Tri kuwi 3, wiyata kuwi pawiyatan. Pendidikane anak kuwi ana 3 perkara ya nduk. Sing sepisan yaiku pendidikan formal kaya dene sekolahan. Kaping pindho yaiku pendidikan kang mapan ana ing lingkungan. Mula ya kudu ngati-ati golek lingkungan. Nek lingkunganmu apik, mengko anakmu ya bakal dadi apik. Nek lingkunganmu elek, ya bakal dadi elek. Mula kuwi tanggung jawabmu. Dene kang angka 3 yaiku pendidikane keluarga. Dadi kala mangsane sing kakung lawan sing putri nyempatno wektu kanggo bisa mirunggan utawa jagongan lan didik marang putra-putrane ya nduk. Dadi pendidikane anakku ya aja dipasrahke marang guru sing ana sekolahan. Sebab guru kae dudu baby sister lho nduk. Ngono yung iya. Dene mo sing angka 4 apa yung? Mo kang angka 4 yaiku mengabdi ning masyarakat. Yen wis rampung tanggung jawabmu utawa bebarengan tanggung jawab antaraning kowe ngurusi rumah tangga, ngurusi bojo, ngurusi anak, aja lali kowe uga ngabdi ana masyarakat.
ana ombake masyarakat kuwi lagi ngopo kuwi ya melu wae. Yen ana layat ya melu layato, yen pinuju tanggamu duwe gawe kuwi ya rewanga. Yen ana kumpulan yasinan, kumpulan majelis taklim, kumpulan ibu PKK ya melu wae. Iya wong aku ya tansah srawung kelawan tangga teparo. Lah ya kuwi apik. Genep mo 5 yaiku mendampingi suami. Iki sing paling penting lho, Nduk. Iya. Mendampingi suami ana ngendi wae, gawe neng suamimu kuwi betah marang kowe. Yen nganti bojomu kuwi betah marang kowe, tegese kowe sukses nggone dadi garwa ya, Nduk. Iya, iya. Mula welingku sing mung sethithik iki coba eling-elingen tak jaluk lan tak suwunke ana ngasane Gusti Kang Akarya jagat muga-muga keluargamu tansah rukuna, kowe bisa rukun lan bisa nyusun bale wisma kang kanthi sempurna kanthi nindakake sing dadi welingku mo 5 mau ya, Nduk. Iya, iya. Dongakne ya yung yen nesa ya sing rukun sebab gaman sing paling utama kuwi rukun puluwa sugih kaya ngapa omahmu gedhe tingkat bondomu blegedu mobilmu mewah yen nganti rumah tangga ora rukun wah malah rusak. Mula aku ora tau nggadang duweni anak duwe mantu sing sugih, aku mung nggadang duweni mantu kang bisa dadi pemimpin tumraping anakku sarta bisa nggulawentah marang anakku, bisa mbangun wisma kanthi dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, Nduk. Iya. Mung semene, Nduk, tutur-tuturku marang kowe ayo, Nduk, diteruske laku.